gawe pawonan nggone wong mantu ala mantu wong desa, terus dilanjut sarapan bareng-bareng enak tur seger. Iki kuwi ceritane aku mbantu-mbantu gawe pawonan nggone tanggoku arep mantu bolo. Oke, baik ketemu maneh bolo karo vlog kesehariane Widodo. Yo ngene iki lho bolo, nak umpama tanggane mantu utawa duwe kajat arep mantu anake yo ngene iki bolo. Tangga teparo wong tuwek-tuwek iki wis padha melumpuk jatahe gawe pawonan karo masang pager bolo iki ceritane. Lah iki jipuki boto ning truk iki critane boto sing dienggo gawe pawonan kuwi kurang bolo. Lah iki ditukokne utawa dijipukne ning gone tanggane digawakne truk bolo. Sakrehno truke ora iso mlebu bolo iki digawa karo angkong. Lah iki gaene pawon kan eneng mburi omah ya jarake kurang luwih ya 300 meter bolo. Lah iki lho bolo, kancaku jan sregepe pol iki. Sing gawe kaos ireng karo topi ireng lho bolo. Jenenge Pak Romelan karo Bapak Imam Basuni bolo iki. Kuwi ngono gawe kalenan dienggo peceren bolo. Lah iki bapak aku karo pak bohku gawe pawon bolo. Iki mbuh pawon iku calone dienggo nggodhog iwak apa gawe sayur aku ora ngerti bolo. Lah iki bolo sing ditunggu-tunggu di waktu pagi hari. Nak bar gawe pawonan kira cukup nak nyambet gawe ning gone tangga arep mantu ya sarapan dhisik bolo. Iki sarapane ngono ya sego pecel bolo. Lah iki kancaku jan reno-reno arep sarapan ya lalapane karo nggo waridara bolo. Pokoke yo ngene iki lho bolo, nak wong desa mantu ki peh sarapane sego pecel bareng-bareng karo kancane wong akeh bolo karo guyon peh. Angkan-angkan arep mung sak entong ya malih dadi 2 entong bolo. Angkan-angkan sak piring ya malih 2 piring. Lah iki aku karo jenenge Mbah Udin bolo iki ora sarapan. Masalahe iki aku arep budal rene iki ya wis sarapan sak piring bolo. Dadi ya wis ora mampu wetengku bolo. Ya ngene iki cukup nak gawe konten to nyutang-nyuting kanca-kanca sing sarapan bolo. Lah iki Pak Puh Kumis ni bolo karo Pak Dasuki Balon jenenge bolo iki tak kon sarapan. Masalahe iki nak gawe pawonan ya ngguwenuk wong loro eneng mburi sor gedang bolo. Dadi ya bature sarapan ra krungu. Lah iki tak goleki tak kon sarapan bolo. Trae yo ngene iki lho bolo, nak daerah nggonku kuwi tak wae ngerti ya nak umpama mantu kuwi selama 7 hari kuwi sinoman sing nom-nom kuwi tekone keri. Lah iki sing wong sepuh-sepuh tekone dhisik gawe pawonan utawa pasang pager bolo iki. Lah iki sarehno nak sarapan kanca-kanca sing sepuh-sepuh kuwi wis cukup ngudute karo ngopine. Lah iki dilanjut enek sing gawe pawon aneh nerusne utawa karo masang pager bolo. Lah iki tak wae ngerti bolo, nak kanca-kanca kabeh sing ndelok videoku ki bingung masalah pager. Wong mantu kok dadak pasang pager to Mas Wit. Lah iki perlu tak wae ngerti, perlu tak bahas. Ben aja gagal paham bolo. Ngene lho bolo, maksudku pasang pager. Lah umpama pekarangan omahe nggone sing arep duwe kajat mantu kuwi keliling dingai pager kabeh bolo. Kanan kirine omah kuwi ya dipager, mburi omah ya dipager bolo. Lah pagere ya cukup gedhek 6-6an pring ngene iki bolo. Lah pintu masuke ndi Mas Wit? Pintu masuke ya eneng depan rumah bolo, cukup eneng ngarep omah bolo. Ya ngono kuwi bolo nak daerah nggonku mantu. Lah iki bolo kanca-kanca iki ndandani sanyo bolo. Masalahe engke sanyone rada sulaya. Dadi iki didandani karo sinoman sing nom-nom kuwi bolo. Ya wis ngene bolo ya, disambung video berikutnya. Dadah.